Nah ini sedulur malam itu kita hajatan di tempatnya Mbah Mudin ya. Berarti ini pakai sengaja itu Mbah. Ini Mbah Mudin ya. Sengaja langsung duwe Mas Dewi. Wah. Karena piye lho sing duwe kajet iki Mbah Mudin Dewi. Jadi gue sing nantokno ya Mbah Mudin Dewi dari kawasan Desa Jero, Kecamatan Purworejo, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Iki ono cewek ning sapi Mbak. Iki tunggale perangkat. Oh niki nggih perangkat to. Akhirnya sapa mau? Iki perangkat. Oh niki tunggale. Tunggal angkutan. Oh itu perangkat desa. Jenenge sinten, Mbak? Marlina. Oh Bu Marlina. Halo Bu Marlina. Atur dulu kepada Bapak Lurah, atur dulu kepada rekan-rekan kerabat Sidoyo, atur dulu kepada Joro Kota, Suku Joro Saudara Sidoyo, dengan sahabat bersama wajib Allah Subhanahu dulu sahabat dan ujung sedang iki kulo suhu keluargi engkang ada hajat untuk kawasan sahabat Sayyidina Kodi kodi sahabat akan buku dan akan kita tunggu semangat dan berserta surat yang diceritakan untuk oleh sesuatu akan si Korea sesuatu si Bali mereka kalau bersyukur atau hati bersyukur doanya bersyukur dan tidak itu surat ditutup mereka kalau bersyukur hati bersyukur Allah dari suatu kondisi yang tidak salah mereka kalau bersyukur kepada Allah berkat kepada Rasulullah kita diberi waktu dulu mereka kalau bersyukur masih sudah diberi sekali berkata dengan adil mereka kalau bersyukur tercipta bakal akan fitur surat ini mereka kalau bersyukur
Kabul Kajate Mbah Mudin, berkati langsung dibuka biak iki sedulur, langsung dibuka biak, langsung dibagi.
Walai sangat panas lagi mateng lagi mateng berkate. Iki carane buntel iki. Pak Yati bisa buntel. Ini ora kulino buntel ya angel iki sedulur. Buntel jebule angel. Karena saking akeh segone iki. Segone sak tapruk. Sudah selesai hajatannya. Jadi ini ceritanya di rumahnya Mbah Mudin. Ini sunat ya, Mbah? Saya sunat sinten? Bapak oh putrane Mbah Mudin ini sunat. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada orang tua, kepada agama, dan besok jadi wong sing bejo donya lan akhirate. Kabul kajate nggih Mbah Mudin. Dan ini terus hiburannya napa Mbah Mudin? Oh pentas seni wayang kulit besok malam. Oh dalangnya saking pundi? Saking mriki piyambak. Walah, karena desa Jeruk ini memang salah satu desa yang masih menjaga budaya dan tradisi nggih Mbah nggih. Adat Jawa masih dijaga, masih diuri-uri. Ini Pak Lurah bersama para perangkat, para tokoh masyarakat, warga sekitar. Ora keri Babin Kamtipase yo melu kajatan. Di suasana malam kawukan. Lho iki segone metu, Mbah. Ora kajatan ning kene oleh maem nggih. Jadi nek kajatan ning gone jero selain oleh berkat, kuwi oleh maem. Pak Yadi guyang-guyu ae iki. Kita seneng atine Pak Yadi. Kajatan kata berkat. Terus paringi nggih. Dari menunya asem-asem. Nyawang ini kemecering rasanya. Kita minum Mbak. Masa bekas wong Zegawin percambayan dan perjane Lombok. Ora didol ning toko sedulur. Menone mung ning desa Jeruk iki. Warga Jeruk ikut acara ini ya Pak ya. Malam nopo nih ngaran? Malam kawuan. Besok masih acara lagi ya. Yang utama besok bagaimana wayang kulit dari desa Jeruk penuh guyub rukun sekali ya warga di kawasan desa Jeruk.
ingkang baik matur nggih. Ibu boten saged matur kata sak badane iki mangke jenengan sak rambungipun hajat mangkoke berkat diaturi Pak Suhud wangsul lelekan Pak Bude ibu tinggalan tak foto bapake makan nggih nggih wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabul kajate Rahmudin. Kabul kajate. Kembali wit-witan wong. Oh, iya. Kalau senengane kok wit-witan, wit-witane yo. Nganggo efek kok jare, dadi wit-witan dadi wit-witan. Niku warane Mas Sarji. Undang Mas wah. Kita ini langsung belakangnya diajasno diundang Mas. Biasanya jualnya tolongnya kok ngarep. Niku dereng liar. Pripun? Dereng liar. Lah, dereng Mau liar mun mulai. Dipun pinakani Mbak Yu. Sesi Demang. Pun bawane riyen. Sinden kok Jepang suarane kok ya api ngene kok untas era-era. Dudu luar negeri. Geli. Jepang Rejo. Oh, Jepang Rejo ra kok Jepang ana Tokyo kono. Boten iki perlu ngopi. Oh, bakal kopi santen to. Nggih, monggo nek tindak Jepang mriku ngesake kopi. Sebenarnya gratis kok ya. Siap. Oke, di lokasi aroma sesuk aja ora tau bareng-bareng kombokan. Monggo lembur kopi lho. Lah iya. Delala sesuk kabaran omah. Oh, layak mantawa kira omah. Monggo pelajengaken. Cengkoke itu kaya neko-neko. Coba lagi yen. Ah ya, di lokas to urung lagi Dereng pirang bulan urung gak coba lagi. Monggo. Lah kok ganggu kok. Kok iso teko dibangoni barang apa to, Mbak? Jangan apa-apa dari kok dibangoni. Panas kan damoni. Neko-neko Mbak Saji. Anggere rene-rene tutupi kresek saya ini sampe. Aku tuh pesek kok. Iya. Wajah paling enak ngene iki sing macane terus kok enak aja. Duwe ikram karo nyawang sinden udat banget dulu. Mohon monggo. Mas Sarji, mungkin Jepang itu minggu ejane omahe ditani. Ora yo malah ya. Pokoknya tibane ya kok mae jane Mbak.
Suara kurang permana ning oasis alhamdulillah dalu menika kok mboten syos Jawa. Magrib orang ini bahkan membelakan kok Prasido Jawa. Nah, muga-muga sedaya pinaringan berkah saking kersane Gusti Allah. Allahumma amin. Ngaturi napa Mbak Yu niki pangundhananipun wah dereng wonten. Pas aku kok yo blas ra enek to yo. Nggih wonten Tutut manggung mungkin teng goro-goro. Tutut manggung wae kersane ndak ngerti lho sing boten sedaya. Mungkin teng goro-goro mawon. Nek tutut manggung saiki terus aku perane jam piro? Lah, nggih. Niki wonten Pak Lina napa lho? Wah, Pak Lina iku jame jam. Goro-goro. Ndene iku apa? Wahyune urung medhun dadi urung iso ngenteni wahyu lah iki. Ngenteni wahyu, kan ngantuk-ngantuk ngono. Wahyune nek urung medhun iku ora iso. Nggih, wonten mau ditanapa saking jenengan coba ditanglet para rawuh ngersake. Nggih, sing mriki mbok menawi ngersake. Nggih, bubu tukang adang, tukang wedang niku lho. Nggih, tukang wedang. Lah kaya mas-mas mriki. Oh, tuku suku teki. Lintas Asmara, nggih. Ambine suku teki bareng. Nek Lintas Asmara duet lho karo sapa? Nek Mas Arnoto to ya. Liyane. Oh, liyane. Kali Mas nggih. Ayo bro, jajal. Ayo Mas. Kali-kali. Oh iya biasane TikTok-e nganu Mas. Biasane kowe karo nanggo. Ayo Mas. Ayo jajal. Ora iso. Iso wis to. Sali. Ora saise. Oh ditonton ribuan orang. Napa Mas iki sing udut iki nggih. Alah. Ora nyawer Mas. Nyawer yo mbok dadi kene. Oh niki gratis wis lunas wis ora usah mikir tambahan. Nggih, kalih Mas Arnoto mawon. Oh nggih.
Lintang Asmara. Karo tak kon sing halus-halus bawa malah Lintang Asmara. Lah napa? Jajal liyane sing Lintang Asmara liyane kok sing ngomong. Sing halus-halus. Barami terus kok. Bokong kancane apa bokor Mas Bokor nggih tak kira nyangking bokonge kancane Bu lho iki kira-kira apa kita tak Nggih, Mbah. Nderekaken. Sanjang lawas kewajiban Joko katentremane negara Ngamarta. Walah.
salah suwijine prajurit yo kena diarani kaya mengkono. Kowe iki sapa? Saka ngendi lan ana parigawe apa? Tedak ana negara Ngamarta kene. Yo brakan wae. Aku ngemban utusane Kukulun Sang Hyang Bathara Durga saka Dandang Mangurya. Sura Cengkala banjur menyang negara Ngamarta iki ana iki apa? Aku diutus supaya ya kuwi mateni para Pandhawa lima sak turunane kabeh. Negara Ngamarta kudu rubuh ambyuk dina iki. Walah dalah musuh iki Pak. Yo, karo kuwi. Kena kowe arep gawe geger gendro negara Ngamarta yang bisa nglangkai bangkine Antasan Prabu. Apa abamu? Lho, sugih kendel bondowane Pak. Yo, Paduka dikepara aso. Matna Santa Dindamu Candya tumpang sunggolmu ngapalake leno pangin kamu candhak bagyaku neku mlawine tanganku lakon pecah siramu jebol dadamu rondo bojomu jangkung.